di SMS ra dibalesi, ditelepon ra diangkat nendi Mas? Aku gak di nomormu, Dik. Oh iya lali. Lali to kok disikno Dik ya. Iya Mas, aku lali Mas, kan WA-mu mlebokno WA aku to. Mah, WA-mu elek. Hah? Mah, gak seneng aku. Kok elek ku piye? Sinyalmu angel. Oh, gen ku aku dhewe pasang tower lho Mas. Pasang tower. Antarane sinyal lanang mbek wedok aja mbok padake kudu beda. Oh, ngono beda. Nek nggonmu jelas. Iya. Yeah. Telkomsel. Nek aku beda. Apa Mas? Telkomsel. Lah kok iso ngono? Disesuaikan. Oh iya. Nek wong wedok jelas sinyale gen api nganggone kertu Telkomsel. Telkomsel. Iya. Yeah. Nek lanang apa Mang? Telkomsel. Disesuaikan ya ta. Disesuaikan. Nah, iya. Telkomsel sama Telkomsel. Enak sing nganggo Imtri lho Mas. Imtri. Wis ora nganu kuwi saiki. Wis gak usah berarti. Gak usah manggone ya kuwi mang loro kuwi mang lho. Nek kowe nganggo Telkomsel aku Telkomsel. Iku mesti sinyale apik ya. Siap. Sesuk aku tak gantine Mas. Ganti apa? Gen lancar. Ganti apa? Simat print. Rego murah lho Mas. Ora sing kuwi kok ya senengane ngladrah. Ki mang Pramulati ndak lali lho cah. Pripun? Apa ya ora ndungokno. Paling ketoke lagi piye-piye. Ora ngerti nek carane pucet kok ora urung mangan lho. Lah ya iki mang tak baten. Iki mang tukang kendang arek kudu geblak kae iki apa urung dikeki sajen aku. Lah iya. Oh malah kelarekan. Lho berarti MC-ne tok sing dilewati iki mang Mas. Lho lah iya ndakno. Oh alah. Soale MC-ne ngenteni pirang-pirang nek ditokno. Ngece aku iki mangan ku angel lho, Dik. Oh mangane angel. Angel mandeke. Berarti gak doyan mangan ora didulang. Heh? Gak doyan mangan ora didulang. Judule pingal, Dik. Oh pingal. Iya terus kese. Nggih. Janjane ku ini endi? So. Oh, ngono tak kira mbok cak ning air terjun. Monggo kersa ayo mandi bersama. Oh, ngono. Yo aku gak seneng mandi nganggo pakaian
Lah terus? Aku ragu salin kok kanyepen piye. Oh iya iya. Aku seneng nek udo. Engko terus kambing tak colong. Terus kok aku koyo Joko Tarub kowe koyo oh, ngono. Dewi Nawang Wulan. Aku kok nganu nggo selendang barang ya, Mas. Iya, ndek. Ning gate-gate selendang liyane welah kotang apa-apa ngono lho. Gah aku gah. Lah kowe mulo nggo selendang lho, Dik. Ora lali mau. Ya aku mampir Widuri. Air terjun Widuri itu bisa membuat kita awet muda. Oh. Sekarang, besok tetap tua ya. Jane iki piye toh? Dilanjutke, Mas. Ayo, Dik. Janjane kowe ning endi? Janjine Dilan Novita.